orang itu egois semua, egois. Jadi mereka yang tidak mau maskeran, tidak mau anu itu egois. Dia merasa hebat, merasa paling takwa, merasa paling kuat, dan dia tidak pernah berpikir bahwa ini justru ihtimam pada orang lain. Man lam yahtam bi ambil mukminin balaisa minhu. Itu kepedulian kita kepada saudara kita, kepada orang lain. Kowe sehat-sehat. Tapi bapakmu, mbahmu, apa kowe gak kepengin jaga mereka? Lha iku wis takdire Gusti. La ilaha illallah. Ayo. Takdir iku nek kedadian kowe lagi ngerti nek iku takdir. Nek urung kedadian kok ngerti kondi. Diapurmu ngerti takdire Gusti Allah iku. Takdir itu kalau sudah jadi, loh iki lho takdirmu pancen semata. Lagi ngerti. Tapi nek durung enggak ngerti kita itu. Karena enggak ngerti, kita gandoi ajaran. Ajarane ikhtiar. Ini seperti yang sekarang ini. Payum na'ul ikhtilat bainal asyikha wal mardo. Tidak boleh kumpul. Ikhtilat. Amalan krono ngamalake bimuktadal hadari kelawan tuntutane kewaspadaan, kehati-hatian. Ini bagian dari ikhtiar. Wattikhadil asbabil waqaiyati lan mengambil sebab-sebab penjagaan untuk jaga diri, jaga orang lain. Bukan jaga diri tok. Orang pakai masker bukan untuk jaga diri saja supaya tidak terpapar, bukan. Juga jaga orang lain supaya tidak terpapar oleh kita. Siapa tahu kalau kita yang bawa. Well. Fire spreading all around my room. My world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Wiqayatu khairun minal ilaj. Ini doane. Wal wiqayatu utawi menjaga kesehatan. Iku khairun minal ilaji tinimbangane pengobatan. Preventif menjaga supaya tidak terkena wabah lebih baik daripada nanti terkena terus berobati. Ilaj itu. Obati belum ngaruan mandil, ngaruan bisa mari ilat itu. Nak wikoyah menjaga supaya jangan kena. Walaya ta'aradu, rungokno ini penting. Walaya ta'aradu lan ora bertentangan apa zalika mengkono mau ma'a qada illahi sartane qada Gusti Allah wa qadarihi lan qadare Allah, takdiri Allah. Tidak bertentangan. Apa sebabnya? Loh, persis kayak omonganku. Li'annal qadra majulun anna. Karena sedunia takdir, iku majulun tidak ketahuan anna sangin kita. Kita tidak tahu. Wa alainal wajib ingatasi kita muro'atul asbab utawi memperhatikan sebab-sebab al-zohiriyah sing ketok muro'atul asbabi zohiriyati, memperhatikan sebab-sebab sing ketok sing bangsa lahir wayap polan tetep opo marot tukul amrin bali ini saben-saben perkara fil hakikati ing dalam hakikate ilallahi maring Gusti Allah taala. Jadi kita itu ikhtiar apa yang kelihatan saja. Kelihatan ini kok wabah sudah kemana-mana dan ternyata sudah terbukti banyak memakan korban. Jadi saya tak apa namanya jogo-jogo, dengan ikhtiar jogo-jogo supaya tidak terkena.
Adapun sudah joko-joko nanti kok terkena juga, itu sudah kehendak-Nya Gusti Allah. Kita tidak apa namanya mengingkari semuanya itu Gusti Allah Ta'ala. Tapi Gusti Allah itu juga menyuruh kita untuk ikhtiar. Ya, semuanya akhirnya secara hakiki semuanya Allah yang menentukan. Fala mu'aqib li hukmihi. Jadi orang-orang sing menyalahi li hukmihi marang hukumnya tidak bisa menentang, menolak hukumnya Gusti Allah Ta'ala. Wala radda li qada'ihi lan orang-orang sing iso nolak li qada'ihi marang keputusannya Allah, qada'i Gusti Allah Ta'ala. Wa innama nahnu nafiru, angin pustini kita nafiru, melayu kita mingko dari lai saing takdiri Gusti Allah ila qadari maring takdiri Gusti Allah. Kono istilah ngono iku mudeng ta ora kowe. Lari dari takdir ke takdirnya Allah. Lari dari takdiri Gusti Allah iki ana pandemi, aku melayu saka takdiriku. Kemana? Ketakdirnya Allah lagi. Iki bahasane Sayyidina Umar ini. Kama qala Umar, kaya dene dawuh sapa Umar, sahabat Umar radhiyallahu anhu, fitauni amwas. Nalika ana ing dalem taun wabah amwas. Amwas ini daerah sekitar 9-10 kilometer dari Yerusalem, jadi di tempat yang gegeran sekarang itu Yerusalem, Palestina, Amwas. Dulu di situ itu ada wabah, padahal di situ ada tokoh-tokoh besar yang kebetulan bertugas di sana. Amwas yang meninggal banyak sekali, termasuk tokoh-tokoh besar seperti sahabat besar Mu'adz bin Jabal wafat karena ini. Seperti sekarang ini banyak kiai-kiai yang mengundurkan karena itu. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad afdali kulli abidin wa zahid wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumin nalqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa nahnu fi izzatin wa karamin wa surur wa hubur. Amma ba'du, pendengar panjenenganipun para sesepuh binisepuh, para bapak-bapak kiai, para bapak-bapak saing pejabat pemerintah, bapak-bapak wali-wali santri, hadirin hadirat ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kula minangka dados tiyang ingkang
paling tua umure, nggih to nggih. Kula niki pun 82 atawi 83. Kula hadir wonten ing mriki sami kalan njenengan ngalap barokah, ucal barokah dumateng pengajian pengaosan munasabah khataman kitab-kitab ingkang dipun waos wonten ing pondok pesantren mriki. Pesantren menapa asmanipun? Salafiyah. Pesantren salaf. Salaf niku lawane kholaf. Maknane tasih ngugemi menapa ingkang dipun tindakaken leluhur ingkang rumut ingkang dipun sebat-sebat as-salafus saleh. Wong-wong dhisik ingkang napa? Saleh. Pesantren ingkang dipun waos kitab-kitab sing dikarang dening ulama-ulama ingkang salaf, sehingga istilah disebat-sebat mazhab salaf, mazhab kuno. Poros dere sedaya wau panjenengan sampun pikantuk keterangan wejangan dawuh-dawuh saking sederek kawula Kiai Usman. Leres napa mboten panggih? Kula badhe namung nambahi kedhik, mboten badhe kawula aturi keterangan-keterangan kang panjang. Bab wau sampun dipun medarakan sabdo ingkang kata-kata khususon mengenai ngaji wonten ing pondok pesantren. Porawu wau pengendikan kata-kata antawisipun zaman sak mangkeniki zaman sing akhir. Leres napa boten? Akhir niku sing buri. Sebab wonten mriki badhe kula terangaken kedhik, sabar napa boten panjenengan? Gusti Allah Subhanahu wa taala damel tahapan-tahapan sasampunipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangsul wonten ing ngersaning Gusti Allah. Kanjeng Nabi diutus tahun 611. Nggih to nggih. Saniki taun pinten? 2000. Diutus tahun 611. Hijrah datang Madinah tahun 633. Nggih. 633 23 disuda pinten? 11. Terus kali 11 tahun banyak Nabi di Mekah menurut ngangge takwim sereng ini 623 Kanjeng Nabi datang Madinah
wafat sedasa taun. Wafate Kanjeng Nabi taun 630 napa 3. Wafat. Gusti Allah nyiptakan umat Muhammad sak sampunipun dipuntilar dening Kanjeng Nabi. Niki wonten kedadian pitu. Pinten? Pitu. Terakhir dawuh Allah idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat wa idzal 'isyaru uttilat wa idzal wukhusu khusyirat wa idzal biharu sujirat wa idzan nufusu zuwijat. Pinten iki? Pitu, nggih. Idza syamsu kuwirat siji, wa idza nujumu kadarat loro, wa idza al-bihar wa idza al-jibalu suyirat pinten tiga, wa idza al-isharu utilat pinten sekawan, wa idza al-wukhusu khusyirat pinten gangsal, wa idzal biharu sujirat annam pitune, wa idzan nufusu zuwijat pitune. Niki Allah ngitung keng entek-entekan kiamat iku kapan nek wis srengenge ilang gak ana sorote. Niki tas kiamat sedurunge ana srengenge gak ana sorote. Wa idzan nujumu kadarat nalikane lintang padha cep belum sedurunge wa idzal jibalu sirat gunung padha mlaku gunung mlaku. Saat ini sedurunge gunung mlaku ana kedadian wa idzal isyaru utilat unta gak kanggo. Sedurunge ana kedadian wa idzal wukhusu khusyirat matane digiring. Asale ning alas digiring ning kebon binatang. Niki urut-urut niki. Coba Quran kayak begini. Sedurunge ana macan digiring, ana kedadian wa idzal biharu sujirat, ana lindu laut. Wa idzal biharu nalikane segara sujirat digonjang ganjing lindu. Sedurunge pas Kanjeng Nabi wafat wa idzan nufusu zuwijat nalikane bangsa-bangsa awak-awakan manusane dicampur. Pinten iki? Pitu. Niki dimulai Allah saking wingking. Idza syamsu kuwirat nalika srengenge wis gak ana ora ana sorote. Mpun napa dereng? Nun sedurunge iku srengenge ilang wa idzal nujumu kadarat lintang padha teblok mpun napa dereng dereng sedurunge ana kedaden wa idzal jibalu suyirat gununge dilahleh mlaku sanget saniki mpun napa dereng mpun napa dereng mpun. Wong suyirat iku sayara iku montor, suyirat gununge ditumpakno montor. Mpun napa dereng? Heh?
melayu, ora melayu wis rame kali. Indonesia niki sing kathah montor kangge tunggangan napa truk. Truk. Truk niku sing kathah kangge momot napa? Watu, semen, pupuk, nggih? Nggih? Dijar sing dimot rame ini kaya ngono iku asal kok gunung. Pasir kuarsa. Nggih, gunung. Keramik. Gunung napa mboten gunung niku? Gunung. Jadi gununge padha ditumpakno montor. Mpun napa dereng iki? Karek engkok nunggu ana gunung ngluyur. Mpun napa dereng? Dereng. Nggih to nggih? Lendelala niku telu niki lho. Telu niki sak niki. Iki lho kita tok telu iki jenenge cara istilahe wong ahli ilmu agama alamatu al-qiyamah al-muntadhar ngalamate dina kiamat sing wis ditunggu-tunggu maknane mun tiga terus alamat sing paling gede srengenge ora nyorot lintang jep blok gunung mlaku pun mlaku napa dereng sak niki mpun napa dereng eh mpun nanging ngladek mlakune ditumpakno napa montor telu niku sedurunge oleh urut jajal sedurunge ana gunung ngluyur dimot montor ono kejadian wa idzal isyaru utilat nalikane unta gak kanggo saiki wis gak kanggo unta ono wong numpak unta iku wis ora ro jamane kula niku tesih menangi tahun 49 kota Mekah ije ono wong numpak napa unta saiki blas blas niku wis gak ono blas pasar niku sing kathah daging unta sakniki gak enek dodol daging unta ngalah daging ayam lho ya niki to Mekah wegowo ya al-isyar utilat unta wis gak kanggo sedurunge gak kanggone unta ana kedadian apa wa idzal wukhusu husirat nalikane macan diilangi ning alas digiring ning kebon binatang iku kedadian sing wis lawas niku sedurunge ana kedadian macan digiring ninggone kebon binatang ana kedadian wa idzal biharu sutirat segara lindu ana lindu segara akhire dadi pisah daratane iki wa idzal biharu napa sutirat sakniki pindah sama nangan-nangan sakniki pisah asale Indonesia niki sambung kali Australia Jawa gandeng kali pundi Bali Bali gandeng NTB NTB gandeng NTT NTT gandeng Timor Timor sampai meh tok Australia tok Irian ning Allah gawe sedurunge ana macan digiring ana kedadian lindu laut lho
kedadian ini ana apa lindu laut sing gede teng Indonesia ketok. Padulok sak mangke negara sing duwe gunung api berante-rante mulai timur sampai to Aceh ora ana kejaba Indonesia. Sedurunge ana kedaden lindu laut wa idzan nufusu zuwijat. Manusa iku dicampur lama ini campurane manusa. Arab niku biyen zaman Kanjeng Nabi antarane Tabuk Son'a. Dawuh Kanjeng Nabi, "Nusirtu birru'bi bai masirotasyahren." Aku ditulungi dening Allah nguasani kekuasaan mongso rung ulan nganggu unta Mekah Madinah tok Tabuk ngalor lor ni pundi mriko dadi Madinah tok Tabuk sakulan Madinah tok Son'a sakulan rung ulan iki kekuasaane Kanjeng Nabi. Tapi Allah ngendika Muhammad sakuse sampean wang balik ning ngersaku wafat manusa iki bakal tak campur. Niki masalah man iki campuran ning manusa. Wong Arab iso sampai tok Baghdad campur. Moko Baghdad iku negara Babilon. Ngulon sampai tok Atlantis negara barbari. Ngalor sampai tuk Antiokhiyah negara Turki. Kawasan luas niki kabeh dari bangsa Arab berbahasa napa Arab. Apa sebab mukjizat Al-Qur'an? Qur'an ngendikaken wa idzan nufusu zuwijat sehingga campur. Campure manusia ini lama. Wong Australia ini kunggone wong Ireng, dinggone wong Inggris campur. Jadi apa sakuse Kanjeng Nabi diutus Quran rangaken manusia ini campur. Manusia itu semakin tambah maju, semakin terjadi percampuran. Niki, sause manusia campur, ono wong Australia kok saat niki berkeliaran tuk irian tuk macam-macam. Ono wong Inggris tuk pundi. Topundi Australia. Ana wong Arab ning fak-fak. Penyantri so fak-fak. Irian. Iku penduduke wong Arab. Wa yan nufusu zu wijan. Delok nalikane ana sausen Muhammad wafat sallallahu alaihi wasallam ngalami percampuran manusia ning ngalam dunya. Ngono niki. Ba'da niku terjadi ana lindu laut. Niku sing ketok teng Indonesia. Biyen Jawa karo Sumatera sambung. Ono lindu laut pisah Sumatera karo Jawa. Kenek lindu kara napa? Napa? Karakato. Biyen
Nusa Kambangan gandeng pisah lindu laut wa idzal biharu sujjir. Warning.